Awas. Zio. Yeo. Aku. Yeo. Hello. Yeo. Aku. Yeo. Yeo. Aku. Yeo. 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 Oh oh. Yeo. Hello. Yeo. Aku. Hello. Yeo. Yeah. Oh, ah. Hey, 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 hey. Bagusan gambu ikan sigro sedakup lenggah satu tonutri babah nawa soma arso matraji aji pongco indri amandang kucu ingkrono mengatepu kusing dupokan kemelutan gendanyu mengembar-ngembar sumbundu lingan tanikso mangkono arso andamil kagating poro jawoto wantani kahyangan suroloyo andamil kagating poro dewo dewi para hapsara hapsari para widho doro widho tari mangkono arsa tumurun ing ngarsa padha sigra hanrawi sumbering goro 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 kagiri kiri anggenipun sang kula sang kabeh kang sigra meminta nugraha ngarsane Gusti kamba kawasa ing pangajeng pagelaran ingkang gelar mantar putra-putra Sinubudaya sakoto kali sing guru pitering sambi kalau kanggo kanggo tri kanggo teruk pada kolo sirno mangkono yone di pangestu kator poro punden malik hidupan pabunden kang baru salulat dan sunjangan kebun aku bali rejo sakara kiri pun kukiu paring berkah pangestu meripul sakoto lomantar putro putro wah roga mugi boten singo alam pangguru sanggo sang kabeh arsa ngaturaken setunggal boten setunggal piranti katur pepundhen katur Gusti kang murbeg dumadi Gusti kang akarya jagat Gusti kang maha agung Gusti kang pangawasa mugi berkah pangestu mring kula sak kutra matur putra putra padha te lestari putra putra wah te raga lestari rembo putra putra wah raga singo Aku,
Pramega Kakung Suma Wono Putri Kawistoro Putro Putro Singo Budoyo Sampun sama petegati sawi goeng diremang kono arso manjing madyaning pagelaran arso dilarung juting pagelaran mangkono mang gambarkan wadyo bolo saking dipaten bantaran yo paraga Prabu Sumandana arso tumuju kadhang kadipaten Kediri Pirayog Dewi Sokrangit mangkono pramto singo budaya lumaksur magito kito baris piak piak Putra-putra semua budaya yang sabun salam teh di sawit goi diri tunggal pokok tunggal sampai runggal Ayu Tiara Rama Dani Singo Budaya.
Sentosa di Paten Basarangan yang ponorok bengang tumut juga di Paten Kediri Arson bina yang besok berangit yang tengah margo yang berangit gunung wilis kasar wadiyo boleh dari Paten Panjali Prabu Caleng sergikang minoko pangarso di Paten Panjali tunggal sergio Arson bina yang besok berangit mangkono Prabu Caleng serika dari kalutanya mijil Selesan kita medyun Putri Mega Singo Budaya. Kidul Prabu Singo Barong Aranyo Mangkono Prabu Singo Barong Ugi Gadah Pamit Arson Dinoyong Dewi Song Galangit Kocap Prabu Singo Barong Padherekan Para Naga Naga Kang Minangka Nagari Panuan Naga Dahana Naga Nirmala Naga Bantala Kocap Prabu Singo Barong Kaderekan kaya mijil sarakan baru klinik saradan Irma Dara Ayu Singo Budaya Yeah.
cap mampel tanggapin sasito Prabu Kertajaya kang minangka pangarep kalipaten Kediri awet kalaipun nagari manca kang daya-daya anglamar binaya Dewi Sanggala Kepangkono Adipati Kertajaya kang minangka pangarep kalipaten Kediri arsa nimbali para para adipati para-para senapati kang daya-daya nutup rega kadipaten pocap sing tentu senapati kang kerimbalan pada mijil sekelajan kita ngawi Vina Cantika Singo Budaya yeay
kira nganggo popo kok angel teman malah ya. Mangke Pak RT geus saged nggih Pak RT sak sampun kalah. Oh,